Iwang Agung. Mugi ngayomono marang Projeng Amarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu. Koko Prabu Ndarawati dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Ingkang rayiing Amarta ngaturaken pasgan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ndarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat. Nun inggih Yayi. Sakarang kong bombong raus yang mana pun yang ngorokok yang Ndarawati dupi kulo tampi timbalani pun paduku Yayi Prabu kadang kulo yang Amarta asong pambak ini pun Yayi sampun kulo tampi ya karyo bombong raus yang mana pun yang ngorokok yang Ndarawati namo keparung yang ngorokok ngaturakan putio pangastawani pun yang ngorokok kunjuk ngerso paduku Yayi Prabu yang Amarta Yayi Prabu Dharma Aji kulo pun dicundoko panglinggo murdo amawahono kabagian yang gesang kulo mboten langkung kasekti cakno anggen jeng ngandika lenggah Koko Prabu Koko Prabu Ndarawati kawula nuwun Yayi sampun mboten kirang prayogi pisanipun ing ngroko Ndarawati wonten ing Datulya Projeng Amarta dinten sak mangke menika Yayi Prabu Ngamarta Yayi Prabu Puntadewa. Wah Kresna kakangku aku ngaturake basa bukatura Kresna kakangku kadanging pun Kakang Yayi Werkudara siap diatur bekti kalawan pun Kakang wis ndak tampa kanthi lega legawaning penggalian pun Kakang ora liwat pangestune pun Kakang ing Ndarawati tampan ana ndak gegem dadiake jimat ora liwat prayoga nunggon welenggah Kresna kakangku Werkudara iya kaya wis ora kurang kepenak pratane pun Kakang ana ing Datulya Praja ing Amarta dina samengko iki Koko Prabu nadan ingkang rayiing madukara pun janaka kula ngaturaken sembah sumengeming pangabektenipun ingkang rayi kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati Yayi Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Yayi Panengah kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan mugi kasekti cakno anggen jeng ngandika lenggah Koko Prabu Ndarawati Yayi Arjuna kaya wis ora kurang kepenak pratanipun Kakang ana ing Projeng Amarta. Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk. Iya iya kembar. Nek kula sedaya atur bekti kelawan pun Kakang ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana, Yayi nek kula sedaya. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Iya kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Mugi kasekti cakno anggen jeng ngandika lenggah. Koko Prabu. Iya iya kembar pinten tangsen kaya wis ora kurang kepenak praptaning pun Kakang ana ing Projeng Amarta dina samengko iki Yayi nek kula sedewa Koko Prabu sasampunipun lenggah ing langkung prayogi wonten ing Datulya Projeng Amarta dinten sak mangke menika sewu-sewu kalpatanipun ingkang rayi tadah wadono anggen kula wantun amboyongi dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu minangka dados kadang kula werda ing mestinipun Pandhawa kepareng sowan wonten negaring Ndarawati krana satunggiling perkawis paripaksa kula kepareng amboyongi dhateng tedhak paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndarawati mila Koko Prabu saderengipun ingkang rayi Ngamarta ngaturaken menapa to menggah wigatosipun dene kula wantun namboyongi dhateng rawuh paduka mboten lega raos ing manah kula menawi dereng ngaturaken sepinten to kalepatanipun ingkang rayi keparenga paduka anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ing rayi ing Amarta krana klintuning patrep anggen kula wantun namboyongi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna Yayi kula nuwun sewu mbok menawi jagat menika sampun dados paseksen bilih ing Raka Ndarawati menika dados pujangganing para Pandhawa ing Raka Ndarawati menika dados suwing para kadang Pandhawa mila sampun dados kewajibanipun ing Raka Ndarawati menawi wonten pepeteng ing tumanduk wonten negari Ngamarta kula ingkang kedah saged madhangaken menawi wonten ruwet ingkang tumanduk wonten Projeng Ngamarta kula ingkang kedah sagah angu dari ruwet menika kala wau mila sampun ngantos walangati ing salebeting penggalih
boten wonten kalepatan ingkang paduka tindakaken dhateng Raka Indrawati, malah bombong yen tanpa pepindhan. Dene sak mangke kula katimbalan sowan wonten negari Ngamarta, boten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ing Raka Indrawati kejawi. Enggal kula nyumurupi menapa to sababipun. Dene paduka Yayi Prabu amiji sowanipun ing Raka Indrawati. Yayi, menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana miwah padyabala, monggo kula dherekaken manjing sak lebeting kedaton pepanggihan catur netra lawan ing Raka Indraraka. Ing ngono kono dia nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu ing Ngamarta, Yayi Prabu Darmakusuma. Boko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene mekaten ya sing pangandika paduka adamel bombong tuwin marem. Miwah tentrem manahipun ingkang rayi Ngamarta. Inggih mekaten Yayi. Tumuntun kababarna menapa to wigatosipun dene paduka amiji dhateng sowanipun ing Raka Indrawati. Mugi andadosna ing kawiningan. Estunipun boten babakan perkawis kaprajan miwah negari Ngamarta. Tuwin kanalindranipun ingkang rayipun Puntadewa babar pisan boten. Namung emuti bilih paduka Kanjeng Koko Prabu menika dados pujangganing para Pandhawa. Mila awon menapa menawi perkawis menika kula aturaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Inggih menika lampahan ingkang sampun kelampah. Etanganipun sampun ngancik sapta ari ingkang sampun kepengker. Wonten ing madyaning dinten Sukra Kasih ingkang rayi Ngamarta nyumpena wonten ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan Koko Prabu kanthi ngalingkeng rayi nalika semanten mindran saking negari Ngamarta tumuli pepanggihan kelawan Kakang Semar Badranaya lumampah tebih purukipun saking negari Ngamarta ngantos singgo prapteng gisi ing samudra. Nalika semanten Kakang Nayanta nganti dhateng rayi Ngamarta nite baita lelayaran wonten ing segara anakan. Dumadahan boten kanthi kanyono-nyono. Wonten toya bena ing nganyapu dhateng lampahing Palwa tepas njumplang Ponang Palwa. Ing rayi saged waluya nirmala temah jati wilujengaken dening pecahing Palwa. Inggo dumugi gisi ing samudra nanging dumadaan Kakang Semar ical muspura tanpa lari. Bingung bilulungan manahipun ingkang rayi Ngamarta angupaya dhateng icalipun Kakang Semar Badranaya. Nanging kados menapa to kagiyat raosing manah kula. Koko Prabu saking katebian Kyai Lurah Semar katingalku mambang ing toya. Saya caket papanipun Lurah Semar nyaketi dhateng papan lenggahipun ingkang rayi Ngamarta nanging kados menapa elokipun dene Kakang Semar Badranaya katingal mawa cahya manter saksada lanang dene asaling cahya menika kala wau mboten sanes kejawi namung saking wujuding Sang Hyang Candra ingkang pinangku dening Kakang Semar Badranaya. Koko Prabu lelampahan ingkang mekaten menika kala wau tumrap kula namung sawijining pasumpenan ewadene elokipun nadyan wong salwangsul kula kipataken saking paningal kula sisihaken saking batos mboten saged ical parandene tansah gumana musik wonten manahipun ingkang rayi Ngamarta. Tumuli sasampunipun kula tetarosan kan kadang-kadang kula para Pandhawa sanesipun mlebet kadang kula ing Jodipati miwah ing Madukara sedaya sami sarujuk bilih pasumpenan menika kala wau supados paduka ingkang anyara wedhekaken tuwin anglejah werdining pasumpenan menika kala wau menapa Koko Prabu tuwin menapa gandheng cenengipun ingkang rayi kalian Kakang Semar Badranaya. Mugi keparenga paduka mbabarana ingkang sejati kula pitados jernyatanipun maduka Kanjeng Koko Prabu menika panunggalanipun Sang Hyang Bathara Suman. Mboten mantra-mantra lenggahing nata ing Indrawati nanging kados dene tumedhaking Sang Hyang Bathara Wisnu ing nedyandum pepadhang tumrapipun ingkang rayipun Darmakusuma Koko Prabu Indrawati jagat wasisaning Bathara Wayatra jagat. Nuwun sewu Yayi. Mboten nami kula menika badhe ngongasaken dhateng awak kula piyambak menika babar pisan mboten namung
sedaya menika sampun prisa bilih kula menika pujangganipun para Pandhawa. Kula menika swing para kadang Pandhawa. Mongko sareng kula timbang-timbang sareng kula petang sawanipun ing Raka Indrawati menika wonten negari Ngamarta jebul pinanggihipun. Namung kinen nyara wadhiaken babakan pasumenan. Nuwun sewu. Menawi tumrap ingkang Raka Indrawati menika Bapak Sumenan menika kula nuwun sewu. Menika saben jalma nglampahi saben titah ingkang tasih gemlar wonten ing jagat. Tasih kedunungan kulit daging menika tertentu nglampahi ingkang sinebut pasumenan menika kala wau. Turta babakan pasumenan menika nuwun sewu, ngelmu ingkang ngentreng, ngelmu ingkang ngandhap. Nanging sabab menapa perkawis menika dadak teka paduka ambayangi dhateng Raka Indrawati? Kresna kakangku, werku dara piye? Aja sok ngenthengke babagan ngelmu. Sing jeneng ngelmu tumrap aku iki kabeh ana werdine, kabeh ana pigunane. Nadan mung sak derma wujuding ngelmu impen. Nanging tumrap aku akeh para sepuh, akeh para piyayi sing padha ngendikake lelakon ning menungsa ning jagat kadang kala sinasmitan wujuding pasumenan. Mula aja sok gampang ngremehke lawan babagan impen. Kresna kakang didhawuhi utawa disuwun rawuh mrene ing wigati merdekake babagan pasumenan. Impen disandhang dening barep kakangku iki werdine apa? Aja malah mbok enthengake. Werkudara, iya. Kewajibanipun kakang kuwi dadi suwing para kadang Pandhawa. Besok kuwi yen ta wis tumapak perang gedhe Bratayuda pun kakang kuwi bakal angemongi para Pandhawa. Ora kok uripe Natandrawati iki mengkon glejah babakan impen. Lah kok epeh temen gedhoane. Ing atase aku ki Ratu Gung Binatara, mongko kabeh jagat wis padha ngerti yen ta Natandrawati iki titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Kraya-raya pun kakang sowan ana negara Ngamarta, lah kok ming disuwuni priksa babakan impen. Lah apa negara Ngamarta iki kurang wong ngerti babakan pasumenan? Si Adi kuwi wis tau tate ketemu karo dewamu, ya kuwi Sang Ruci Bathara. Ngelmune ing Werkudara kuwi seprapat jagat wis tamat. Sapa ta ingkang ngukuri marang ngelmune ing Werkudara? Ora ana. Kawruh kasampurnan panunggal, sastra cetha paripurning wangsit, sastra jendra pangruwating yo kabeh wis kinukup dening Dimas Werkudara. Lah kok ming babakan impen kok dadak mboyong kelawan sowaning pun kakang kuwi apa ora jeneng? Mirang-mirangke to yayi. Apa Pandhawa kuwi ora ngerti babakan werdining pasumpenan? Semono uga Janaka, saiki aku tak takon, Arjuna kuwi ya kurang apa coba? Janaka tau tate dadi pendhita. Janaka tau tate dadi suwijining resi. Mongko ya limpat ing kawruh, limpat ing ilmu. Nanging sebab apa ming babakan impen wae lah kok dadak mboyongi kelawan pun kakang? Ora usah dadak kakian gelem sing tanpa guna. Saiki ngene wae. Kowe ora usah dadak ngorek-orek karo alaning wong liya. Kowe ora usah dadak ngonceki karo githoke wong liya. Mung kari kowe gelem merdekake apa ora? Yen pancen kowe gelem merdekake gage perdine apa? Ning yen kowe ora gelem merdekake, ndak sebut ora kok ora gelem, nanging pancene kowe ora ngerti babakan pasumenan. Kowe ora ngerti werdine impen. Lho, pun ngakang ngerti, nek ngerti rasa kakehan guneng. Gage ngendika werdine apa? Sambung rapete apa karo Punta kakangku? Sambung rapete apa karo negara Ngamarta? Jagat paisane ku Bathara. Ya. Werkudara, nggih. Mara midhangetno sabdaning pun kakang. Kaya ngapa tak ngrungokke pangandikaning Kresna kakangku? Yayi, kula wonten pangandika ing ngadhawuh Kaka Prabu. Pasumpenan ingkang paduka lampahi menika kala wau wancinipun ing dinten Sukra Kasih. Mestinipun wonten wanci, Kaka Prabu, pasumpenan kula manjing wanci ing Ndara Dasih utawi Puspa Tajem. Tegesipun impen ingkang badhe kababar dados kasunyatan. Menawi telo mekaten pasumpenan paduka menika sak mangke wonten gandheng cerengipun karo negari Ngamarta sabab paduka Yai Prabu menika makutaning bangsa Ngamarta. Paduka menika ing mangreh negari Ngamarta. Mila wonten madaning pasumpenan menawi paduka nyumpena babakan paduka Yai Prabu piyambak menika ateges badhe wonten sasmita ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta. Wondene babakan Kakang Semar menika mangke ugi mboten gandheng cenengipun kan kawontenan negari Ngamarta. Kawontenan projek Ngamarta yayi. Mulane saking menika, saking pangintenipun ing Raka Indrawati, kawontenan Ngamarta menika mangke mboten badhe pisah kaliyan kawontenanipun Kakang Semar Duka. Menapa ing badhe lumampah lan menapa ing badhe tumindak kula mboten dereng saged
matur mergi tasih sinengker dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat Yayi Prabu Ngamarta. Nalika semanten legek ing driya nate Ngamarta Prabu Darmakusuma. Dupi midhangan saptanipun ing kala ing Durawati. Tuhun Alindra ingkang wicaksana wasis. Dadosaken kagiyat jroning driya nate Ngamarta Prabu Darmakusuma datan mubah, datan musik nglenggahi kanyut minangka wardu. Kanut ujana yang gantin wardu jarawangan cong nao durung abang itu durung manding dasaring bertolo kasaru geger njobo miak ngarso tangapa yang buriko sebahan belum namu apa tuh kang dadi darunan nih orang umatan orangnya gajah berdosa kemandilan kejawi namung sewani pun utusan saya ngarang kadembel nenggi putro yang ngarang kadembel Atma Janing Lurah Semar Bodronoyo Atma Janing Lurah Semar Bodronoyo ingkang wuragil Lurah Bagong nyerpepe pindo soto matarangana karyo cingak kang samyo mutan Koko Prabu derengan terus paripurna nggen kula nampi sabda pangandika paduka menika mboten pangling kados dene sawanipun Bagong Atmajanipun ki Lurah Semar Badranaya jagat wasaning ubotor wayah loro jagat mbok menawi Bagong sawan menika pancen dipun utus dening tiyang sepuhipun Yayi tumuntun ngatimbal ana menapa pigatosipun Bagong dene sawan wonten garing Amarta Koko Prabu kasekecakna ingkang prayogi wonten ing nadaning Datulaya kawono pun Yayi sampun mboten kirang sekeca ana kawan Bagong padha kanirarja sapraptanira pono kawan Bagong nun amet pasang Kalimantabe tinebena ing ladune dumawaing tawang towang sinuwun linepatna ing tulamanu kebareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk raharja saklakumu nering sambikala tebih saking rubeda sesuk meneh nek sowan Alindra kuwi aja mung nganggo kathok-tok Bagong sing nganggo tata krama sing nganggo sopan santun niki wau jane komplit sandangan kula ning dadak mandek lapangan nggunggahke panggung mengkono Bagong nggih wonten acara merti dusun kok ora wiwit-wiwit kula mampir ndelok niku lho kok gemburi kelirok geger jebul nek mboten wonten kula wis ora rampung iya Bagong nggih ngono to Bagong kasinggihan mongko gremes aku kula terus klambi kula uculi kula pepe teng mriku lah kok ora tok gawa pengkone ilang lah sampean ngijoli lho mengarep gorek sing anyar mekaten sinuwun prayoga nonggonmu lungguh sampun mboten kirang sekeca ana kawan Bagong padha rarjo sak praptamu sinuwun Darawati iya Bagong nggih pangestunipun sinuwun Kresna wilujeng lampah kula bekti kula kunjo nggih sinuwun iya Bagong pengestuku tampan ana apa kawan. Kula pun dinggo jimat paripe. Dayan ana ing kasantosaning ira. Iya. Lho. Ora sang nganggo ira. Oh nggih, anggere kebablasen kok. Ndadosaken kasantosaning lahir batos. Iya, Bagong prayoga no ya apa kawan. Nune nggih, sampun mboten kirang sekejul. Ana kawan Bagong padha rarjo sapraptamu. Ndara Werkudara. Iya. Menujeng den bekti kula konjo. Ya, prayogakno. No nggih. Yen dudu kowe tak kira ora bakal entuk munggah ana ing Datulaya. Ing atasipun ana kawaning Pandhawa munggah menganggo kathok. Nek gandeng kowe ana kawan Pandhawa mesti dipenehi palilah karo para nayaka punggawa sing jaga ana ing sakjabaning rangkah. No nggih. Ada wedi kali kula, kula niku abdi kinasih. Ya, prayogakno. No nggih. Bagong Raharjo sapraptamu. Ndara Janaka. Iya, Bagong. Wilujeng bekti kula kanjo nggih, Den. Iya, tak tampa ana kawan. Bagong padha raja sapraptamu. Bagong padha raja sapraptamu. Wilujeng ndara kembar bekti kula kanjo. Iya, Bagong pangestuku tampan ana. Iya, Bagong pangestuku tampan ana. Nun nggih, sanget anggen kawula mundi. Yem kowe ora mbagake apa yem? Atobat kini ora Bagong wilujeng wah pengaistumu apik wah dan saya lemu weh inggih
Dos pundi kabaripun? Apik-apik sehat aku ya wis ora kekurangan apa-apa ya mung kurang sandang pangan. Nggih. Adimu ora mbagek kau. Mas Bagong katuran wilujeng rawuhipun. Pangestumu. Selamat aku. Dicilekke awake ndak kena peloro jantung kok. Nggih. Wong nganggere lemu-lemu, gajine engko nutup peredaran darah. Jantungmu ngrekoso kowe. Saiki mongko ana virus, ku nek wong lemu-lemu nek kena virus corona. Nggih. Wis rombongan corona lho. Dereng. Lho kok rombongan corona? Coronae komando rondo anyaran. Mboten kula tetep setya bekti kalian semah kula. Bagus panjenengan ya ngono kuwi. Sing jeneng wanita yo jarwa dosoke wani ditata. Ha ta? Nggih. Kudu wani ditata karo Kyai Kakung mergo wong lanang iki nek do marani Gusti Allah katon ngono ae. Tangan tengene sing gawe urip. Mula wong wedok iki nek nganti wani karo wong lanang dosane tumpuk undung. Ora ana pangapura. Nggih. Ngono? Nggih, ngestakaken dawuh. Aja sok wani, diblanja pira-pira manut. Nggih. Aja sok protes. Nggih. Wani karo wong lanang diazab. Nggih. Pono kawan Bagong, wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene sira suwan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka awakmu dhewe, apa saka diutus dening bapakmu Semar? Sepisan kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekel salawuhe. Kowe iki nek ora iso basa iki rasa sok basa. Tebah Siti Sekel binung teling ron klapa. Maksud kula ngoten niku. Tebah Siti Sekel binung teling ron klapa. Apuren to, hambok bile wonten lepat kula anggen kula munjak terus sanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ora dadi ngopo pono kawan. Matur sembah nuwun. Enging sepisan kula menika ngaturaken sembah sungkem gandeng sampun dipun tampi. Angka kalih kula ugi dititipi Bapak Semar ngaturaken sembah sungkem kalih Ndara Puntadewa. Iya ya Bagong tak tampa. Angka 3 kula dititipi sembah sungkem kalih Nala Gareng Kang Mas kula. Iya tak tampa Bagong. Angka sekawan kula dititipi sungkem kalih Kakang kula Petro. Katur sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong tak tampa. Angka salajengipun kula dititipi sembah sungkem bojo kula. Iya Bagong. Nah, sak teruse sungkemipun garwanipun Mas Gareng mugi kula trinampi. Iya Bagong tak tampa. Garwani kula pancen diutus Bapak Semar. Dene angka loro kula duwe sedya pribadi kali sinuwun Prabu Puntadewa. Ning sing ajeng kula aturke niku sing wigati riyen nggih menika kula dipun utus Bapak Semar. Diwangsuli karo Bapak Ming Mendel mawon, lulus kula sowan. Jane ana ngopo to, Pak? Nek Gareng ngopo Bagong? Klebon kewan cilik-cilik niki lho. Mula cangkeme aja ombo-ombo. Ha ukurane wis semene kok rumana. Ha. Kula matur kali bapak, jane bapak iki ana ngopo to? Bapak iki sebabe ngopo kok meneng wae? Ngene ya Pak, tak kandhani. Nek bapak mbiyen ki gula ngentah anak, aku ijek cilik, Gareng ijek cilik, Petro ijek cilik iki dadi tanggungane wong tuwa. Ning nek bocah-bocah wis do mentas kaya ngene iki ki kudu bocah sing duwe tanggungan nanggung uripe wong tuwa. Mongko kala-kala bocah saniki ora duwe perasaan kaya ngoten niku. Malah kadang kala kon ngrumat wong tuane wae, kono rumaten aku sibuk. Aku ora sempat. Mongko wong tuane wis ora iso mlaku lempoh nang ndi-ndi dadak digendong. Okeh bocah sing ora gelem ngrumat wong tuane kaya ngoten niku okeh. Lah kula aja nganti dilokke kaya ngoten niku arepa bapak kula niki wis tuwek. Nek duwe kekarepan ya kudu kudu kula minangkani. Iso ngluluske gegayane bapak. Gek wis Pak, gek ngendika. Bapak iki wis tuwa, nek dhe pinginan apa-apa sing tak jaluk iki anak-anak. Nek bapak ora gelem bloko karo Gareng karo Petro saiki bloko karo anakmu Ragil. Bapak pengen apa? Bapak kepengin gegayane apa? Saiso-iso anak mituruti karepane bapak. Nyeneng-nyenengke karo bapak. Gek wis.
sekawet bapak mendel mawon. Sarang kula cedhaki, kula suruh meni, kowe semaur ora apa mak tempiling. Lah jenengane karo wong tua kurang ajar. Mana mboten ngoten Semar nyung ngeyel. Terus Semar ngematke kula. Terus sirah kula dicekel, cek. Pancen anak sing ngerti dhewe karo wong tua iki mung kowe kok, Gong. Gareng kae tuwek ning pikirane mlengse. Petruk kae wong tuwa luwih tuwa saka kowe ning pikirane ora kaya kowe. Ya mung kowe sing marahi bapak ki dawa ususe. Dawa umure. Nggih, Pak. Kula terus dingklu. Iya, Bagong. Aku ki jane duwe gegayuhan, Gong. Gayuhan apa to, Pak? Aku ki rak urip ning alam donya iki dadi tukang momong. Babi sister. Apa? Babi sister. Werkudara genahno kuwi, gah. Arjuna genahno mboten kemawon. Niku lho sing tukang momone lho. Ya udu babi. Baby. Kresna kok muni baby ngene. Ya wagu. Do tak pancing do kewetu. Bapaknya tukang momong, bapaknya itu naik gelem dadi dewa teng ngayangan itu wis mukti ngawi bawa Nyangkrawanti Mbah Udendha. Ini bapak mboten kepengen dadi dewa, uripe panjen digo momong para satrio-satrio sing ateteken ati suci pepayung budi rahayu kados to para Pandhawa. Mula bapak momong Pandhawa niku senenge ra jamak-jamak. Napa bapak tahu njaluk undaan bayar? Mboten tahu. Bapak njaluk kepengen urip sing murwat? Mboten tahu. Bapak uripe kere ya dilakoni, bapak uripe rekoso ya dilakoni. Ning sebab apa kok bapak niku betah momong Pandhawa? Mergo bapak niku seneng srawung karo wong apik. Seneng srawung karo wong becik. Ana tetembungan, saapik-apike wong nek kleru srawunge srawung karo wong ala, mesti katabetan watak ala. Ning sak ala-ala ning menungsa, nek seneng srawung karo wong becik, suwe-suwe dadi wong apik. Ngadan. Iya, Bagong. Nggih. Mula bapak niku wis biyen tekan saiki sing disrawungi Nalendra Satriya sing ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Kados ta Prabu Rama ana maling. Sop, kuwi lho, sapa jenenge? Mung suwe dasa mung kuwi apa? Rama Wijaya. Heeh. Rama Wijaya kok nganti dadi lagu ana Rama ana maling. Rama Wijaya lan sak turun-turunipun kula niki ya ngerti karo bapak. Lah, sing suwe dhewe niku momong Pandhawa. Wiwit Pandhawa kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa cilik nganti gedhe, wiwit Pandhawa jabang nganti celaprang, bapak momong karo Pandhawa. Mergane apa? Bapak niku seneng nek cedhak karo wong apik. Iya, Bagong. Bapak niku ya mikirke negara Ngamarta. Terus bapak ngendika ngenten iki, Ngamarta iki biyen negara sing apik lho. Sing becik lho. Negara Ngamarta iki negara sing gemah ripalo jinawi. Negara Ngamarta iki dumadi saking pirang-pirang pulau wae iso nyawiji dadi siji. Ora ana rasa regejegan, ora ana rasa padha padudon kabeh ayam ayem tentrem. Ning kok saiki Ngamarta kok beda karo mbiyen ya, Gong? Bapak ngendika ngenten niku. Ngamarta saiki ngendi-endi padha regejegan ming perkara sithik wae padha antem-anteman padha gelut. Pun. Lah iki nek aku ora temandang karya Ngamarta iki engko remuk, nek Ngamarta remuk, aku sing diseneni para dewa. Mula aku janjane sesasi ora kepengin ngomong iki aku mung mikir kepengin bangun kahyangan. Bapakmu nggih. Yen ngono bapakmu bakal bali dadi Jawata. Mboten. Bangun kayangane ku mboten bangun papan sing magro-margong dumati saka jamrut ermuti karo gergene jamrut cemeti karo gergene. Ning bangun kayangane ku bangun jiwane para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe kados dene wonten kayangan. Kayangan niku tebih saking regejegan adoh saka memungsuhan anane ming nikmat mupangat adoh saka suker sakit gemah ripah ayem tentrem manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ngono Bagong. Nggih. Lah terus kok bapak meneng wae mergo syarate angel e.
Syaratnya napa, Pak? Syaratnya iki aku kudu ngedhep pusaka. Pusaka Ngamarta telu cacahe. Apa wae, Bagong? Siji. Tumbak. Wah, apa ya lali aku. Ngaran. Tumbak baru kelindeng. Aku iki gobloke nang kene iki lho. Jane aku iki wong sregep ning ora kelingan lho, ora iso nyimpen tembung tumbak karo welang. Nah, tumbak tempe karo. Karo welang karo welang. Tumbak karo welang. Payung motho. Tunggul naga kalih sijine Pustaka Jamrut Putri. Ya ora notok. Wah, diagelan cengongan ning kraton. Orang ora apal jamur jamus kok jamrut. Heeh. Jamus Kalimasada. Mula sowan kula sanipun Sunan Prabu Muntadewa menika ing sepisan inggih menika nyuwun ngampil pusaka tiga, tumbak karo welang, payung tunggul naga, pustaka jamus miyang jimat Kalimasada. Niku ajeng kula boyong teng Karang Kadempel dadi syarat srana bapak anggenipun bangun kayangan. Iya, Bagong, banjur kowe mau matur wigatine apa dene kowe duwe niat pribadi kelawan aku. Nah niku cekaos mawon kula nyuwun kawelasan. Tegesipun kula nyuwun dana prabeya ngoten mawon boten sah diubeng-ubengke. Ya wis mengko gampang Bagong nggih. Urkudara. Nggih. Piye Dimas? Aturing Kyai Semar lumantar Bagong iki mau miturut kowe piye? Yen miturut aku gegayane Semar mau apik, gayane Semar mau luhur. Mulane pancen barek kakakku ikhlas lan aku ya nyarujuki. Pusaka telu negara Ngamarta, payung tunggul naga, tumbak karo welang, pustaka jamus jimat Kalimasada. Paringno marang Semar lumantar Bagong diwen Semar bangun negara Ngamarta embane urip ana ing kayangan luhur temen gegayuhane Semar Badranaya menawi ingkang rai semanten ugi kok Prabu mboten nampa kula arep-arep bapisan nanging menapa dados ngendikanipun Kakang Mas Yudipati kula matuk miwan sarujuk kok Prabu semanten ugi kula Prabu menawi dados gegayanipun Kakang Semar menika sae monggo paduka parang maringaken pusaka tiga menika kala wau. Nggih, monggo kok Prabu paduka parang maringaken pusaka tiga menika kala wau kok Prabu. Bagong wonten dawuh kabeh para Pandhawa wis sarujuk panakawan. Ah, wah jan lega ati kula. Semar nek ngenten iki terus waras. Nek ngenten mboten sangentosi mangke bibaring pasewakan keparang dinten niki kula nyuwun supados pusaka tiga menika kula aturi maringaken sak mangke mugia badhe kula boyong wonten Karang Kadempel dados syarat srana wewangunanipun bapak anggenipun bangun kayangan sinuwun yayi wonten dawuh mangke riyin kula badhe rembakan kan Bagong yayi koko Prabu wonten timbalan. Mestinipun menawi badhe paduka tindakaken menika kala wau kedadipun petang kanthi nalaring teng ganep. Dipun gelar tuwin dipun gulung sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun. Menapa to sababipun kula matur ing kados mekaten? Amargi setunggal namung derajatipun Semar kemawon kula nuwun sewu, kula mboten badhe ngias kan Kakang Semar. Kula mboten badhe ngembe kan Kakang Semar babar pisan mboten namung Kakang Semar menika mestinipun ngila dhateng kawontenanipun. Namung derajate ngaceplek wong loro saudon telu saurupan wujudipun Semar kok badhe nyuwun ngampil pusaka negari Ngamarta tiga cacahipun. Tumbak karo welang, payung tunggul naga, pustaka jamus miyang jimat Kalimasada. Kula nuwun mapunten. Nadyan sedaya sampun sami pirsa bilih Semar menika dewa ngejawantah. Menika panitisanipun Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging Semar menika kedunungan kulit daging, mongko gesangipun sak tataning jalma wantah. Sing jeneng menungso menika dunungan ino lali salah apes kelawan mati. Kuwatos sing manah kula menawi anggenipun Kakang Semar mbetahaken pusaka tiga cacahipun menika kala wau, sengadi kinarya pawadan badhe ambangun kayangan nanging gadhah ancas gegayuhan sanes
kados to. Upami Semar menika mangke sasampun kedunungan pusaka 3 menika kala wau tumunten kepengin mukti ngawi bawa Nyokrawati mbau dendho. Semar kepengin urip mulya kebak derajat lan pangkat. Sinten ngertos jer Semar menika namung menungsa lumrah. Mila kedadipun taliti langkung Merpati dipun petang sampun ngantos buntung tembe wingkingipun. Amargi kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti lho Yayi. Lek atiku bareng krungono wong ngomong kok nang kuping kok semelet kokean treble. Bagong aja kaya ngono Bagong sing sabar apa ngendikaning Koko Prabu mau pancen kudu dipeto mangeriyen kula lara ati nek perkara niki sakit ati kula lah kok dadi ana wong sing ora percaya karo lahir batine bapak kula niku teng ati kula ngrasake lara tenan. Nek Semar niku gelem dadi wong duwe derajat, nek Semar niku gelem dadi wong duwe pangkat, ora sah kampanye wae do nyoblos Semar kabeh ta. Ning Semar niku mau wong kedunungan derajat, derajat pangkat niku tumrape Semar mung sampiran. Derajat pangkat bondo donya niku dudu ancas gegayuane bapak urip ana ngalam padhang. Niku kelara-lara. Bagong sing sabar meneng. Wah. Sori. Wong emosi iki mbuh karangan. Ana sing emosi ngene iki mbuh. Karo sapa-sapa kaya ora wedi. Nuwun sewu sinuwun, sampean ngendika pripun? Lho. Aku mung kepengin Yayi Prabu Darma ku semua kuwi emut kanan-kananing Kakang Semar. Bapak kirang pripun kali para Pandhawa? Kula tak takon. Bapak kurang piye karo para Pandhawa? Aku tak takon karo sampeyan, Kres. Lho. Kok malah kula ngajar karo aku ratu. Ratu wae tuwa aku mbangane Kresna. Mula aku ora basa karo kowe ora masalah. Ora ana warate. Sampeyan nglarake ati yo. Bapak Cuwita Pandhawa niku kula wis matur ngarep to, ora golek bayar, ora golek pengalembono, mung netepi kewajiban minangka dadi pamomong. Bapak niku pengen bangun kayangan niku tulus lahir batin. Nyatane bapak omong kali kula niku arep brebes milih mripate. Niku tegese pancen lahir batin bapak kepengin bangun kayangan. Kok ana ratu sing ngandani bapak kepengin duwe derajat pangkat sarana kepengin melek pusaka telu, ya kuwi pusaka Tumbak Kyai Pleret. Nesu kok kleru. Aku ya ora nesu kok. Aku turu wis kok kleru. Lho, kok turu kok mlebu omahe tanggane ngerti-ngerti glesang. Ditendang sing lanang aku. Lho kok nang kene. Dadi sampean kok dadi tekan semono le mikir. Bapak niku nek gelem dadi dewa, sampean mung titis sing Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Ayo, ngerti aku. Semar iki sapa? Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki sapa? Kakangane Bathara Guru. Lah kowe iki mung dadi anak keponakane Semar kok glelengmu liwat ukur to. Upama ditonton iki dhuwur derajate dhuwur Semar karo Prabu Kresna. Bagong. Aja wani karo Koko Prabu Ndarawati. Saman meneng iki ora? Wah, kowe malah nantang karo aku. Niki luapan emosi. Arti kula, ampun melu-melu to. Niki perkara kula karo perkarane Prabu Kresna. Wong jaba ora entuk melu-melu. Awas wong ora omong. Kethoki kukumu. Wah, aja. Ha, deleke ndak tak gaweke kethokan kuku. Werku dara kok wedi nek dikethoki kukune. Ora iso nggo nyumbles. Penyakit lah. Kula diutus bapakne mergo mung kepengin penjangane bapak keturutan. Ha tatan piye? Tatan apa piye? Nek bapak mengko duwe niat kepengin kedunungan derajat pangkat geseh karo omongane. Bapak ora bangun kayangan nek kepengin kedunungan derajat pangkat kepengin kedunungan bondok donya. Sampean rasa ngajar bapak. Bapak tak tempilingi dhewe nek sipate kaya ngono.
niku tenan ora gara. Walah kok dadi kaya ngene kanane. Bagong, Non. Mbok yo aja kaya ngono, Bagong. Siramen manggo tirtaning kesabaran. Tirta sabari le opek nang ndi? Tirta kok sabar, Tirta ngene mbok sabar no, ye. Ora Bagong ning sabar, ikhlas. Ora iso. Bagong ki angel sabar. Padahal aku ki ngelih telat sithik tak tendang ketele kok. Apa meneh kok wis nesu ngene ya ora mungkin aku iso sabar. Saiki ngene sinuwun. Nek omongan sampean ki tak kandhake Semar piye kedadiane? Hm? Ana tetembungan kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Gegeran gedhe-gedhe. Nek Semar nesu wah, sinuwun ndara ati omong ngono to le. Hooh Pak, wah, tak petokke. Sampean wani petokan rupa Bapak, wani. Hah? Wani ora? Hei, halo. Mani ora? Nek nganti sampe iso ngalahke Bapak, aku megur karo sampean selawe taun. Nen. Selawe taun yakin. Ora guyon. Nenek koso baline sampean nek pancen wani mangendika Bagong, ucapku iki kandhakno Semar. Kula mulih sakniki ora nggawa tumbak ora masalah. Ora nggawa payung ora masalah, kula sing nggawa mantol. Ora nggawa pustaka jamus kelima sada ora masalah. Ning sing penting aku iso lapor karo bapakne. Bapak nang kene diarani sing werna-werna. Bapak nang kene diarani macam-macam. Ya ngono apa piye? Hah? Penyakit ora. Ya wonten dawuh golekno wedang aku melayu. Oh nggih. Tanggo bengok-bengok ngelah ya. Wontenipun namung ngakiyu. Lho. Ngemban goblok. Goblok goblok goblok. Aku akiyu. Hah, muni awe. Ya ngono apa piye? Nek pancen sampean kendel mawon iku teges sampean mengiyakan. Napa sing kula aturke? Sinuwun, nyuwun pamit kula lapor kare Bapak sinuwun. Jagat Dewa Batara, jagat Pangestu Ngara. Waduh, Yayi. Menika mangke malah ngantos Bagong menika wadul kalian Kakang Semar Badranaya. Tan purika menika mangke badhe mboten sae kedatosanipun Koko Prabu. Kula suwun kanthi sanget Koko Prabu kedah semeleh ing batos sampun ngantos nuruti dhateng kamurkanipun Bagong Arjuna wonten dawuh. Melu aku ayo Bagong kae dioyak dak sembrono bocah. Mire saking pisuwanan iki ora Bagong binujung dening Nata Ndarawati. Nalika semanten dadya tintrim negari ing Amarta. Nata ing Amarta Prabu Darmakusuma datan mubah, datan musik cumenthungen nyumur pikawontenanipun negari ing Amarta. Nadyan Raden Werkudara mung greng-greng bingung bingleng kenganglangan ing batos. Dadah sakule mangke ana kalaning jagat gaweaning para dewa. Pusaka kateluning tumbak krawelang payung tunggul naga pustaka jamus miang jimat klima sada oncat saking magedhongan pusaka nututi rampahing kelurah Bagong. Sedewa lumen maring adawu apa to sababe sira tumuli maju nggone rasowan Kakang Prabu. Menapa Kakang Prabu mboten ngawuningani lampan ingkang edap-edap itu nang elok-eloki bab ingkang endi pun Kakang ora wuninga Yayi ora gil yang mampunten kumbok menawi kula piyambak ingkang saged mangertosi krana sak pengeripun Bagong saking datulya negari Ngamarta anggenipun mujud atur kepengin nyuwun ngambil wujuding pusaka tiga tumbak krawelang payung tunggul naga pustaka jamus yang jimat kelima sada. Mugi dadosna ing kawuningan sak pengeripun Bagong pusaka tetiga menika kala wawon cat saking pagedhongan pusaka. Monggo sareng kula tamataken jebul tindakipun pusaka tiga menika
kados nututi dhateng lampahipun Panakawan Bagong. Kawula Prabu. Ing mekaten saged kula mestani bilih panjangkanipun Kakang Semar Badranaya menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti tegesipun kandhas dumugi ning batos anginipun kepengin bangun kayangan wonten Garing Amarta. Jagat wasisaning Ubathara wayah turut jagat para Kudara. Nggih. Yen to pancen kaya mengkono, apa ingin dadi ature Bagong mau pancen kepara nyata. Nanging teko kaya mengkono kahananing Kakang Prabu Ndarawati. Yen saka pitunganku wis jeneng ora luput. Ora luput sababe piye, Yayi? Kresna kuwi dadi pujangganing Pandhawa. Semar kuwi dadi pamonging Pandhawa. Loro-lorone tumrap aku padha-padha tukang momong para Pandhawa. Mula yen ana kelak ana gegayuhane Semar, mbok menawa Kresna duwe rasa meri, duwe rasa ora seneng kelawan gegayuhane Semar. Mergo dadi anti kaya ngapa padha karo ngendikaning Kresna. Yen Kresna ngarani Semar kuwi jalma wantah, aku ya ngarani Kresna kuwi menungsa lumrah, kedunungan ino lali salah hapes lan mati. Mula ora aneh yen to atine Kresna kedunungan rasa meri karo Semar Badranaya. Mula tumuli dheweke gawe pawadan supaya Bagong ora kelakon boyong pusaka telu negara Ngamarta. Banjur saka penemuning Siadi kanan kaya mengkene mau becike kepiye? Ora sadada wedi. Aku tak dawuh karo anak-anakku supaya jaga karo si Bagong. Wondene mbarep kakangku lan kembar. Ayo, dina iki tak kanthi babar pisan sowan ning Karang Kadempel. Aja nganti eneng apa-apa ning tumanduk ning Karang Kadempel. Mungko mundhak ana panyakra bawa sing ora prayoga lawan para Pandhawa saka Kakang Semar Badranaya. Ya to yen pancen kaya mengkono Dimas. Kaya wis purna gati ning pananggilan pun Kakang ngarsa kundur ngedaton sira Yayi Budharna kang padha sibo. Ya ngestoke dawuh. Aja lali dawana marang anak-anakmu. Nadyan dikaya ngapa Bagong kuwi panakawaning Pandhawa. Kuwatir ing atiku Yayi yen to nganti Wadyabala Ndarawati sapirangan ingkang nderekake Kakang Prabu Ndarawati bakal gendak sikara kelawan Bagong. Yo, mengko aku tak dawuh karo Gatot Antarja lan Antasena. Yo yo Dimas aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Werkudara. Setyaki, wonten timbalan. Kaget kowe tak timbali. Duri, Kakang Prabu paring dawuh menapa? Lan wonten kewajiban menapa ing Ngembadi Paduka paringaken dhateng Rayi Garbaruji? Dina samengko iki mau kedaton Ngamarta geger dipun sababaken sowane Panakawan Bagong ing nalika semana diutus dening Kakang Semar Badranaya nggone kepengin bangun kayangan. Setyaki, wonten timbalan. Cubriya rasane atiku dening Kakang Semar kok pengen bangun kayangan, mongko dadak nganggo syarat sono pusaka telu cacahe. Ya kuwi tombak Korowelang, payung Tunggul Naga lan pustaka James Lima Sada. Tumuli aku ngelingake kalon Nyai Prabu Darma Kusuma supaya aja nganti maringaken pusaka katelune marang Bagong. Lah kok dadi nesune Bagong? Malah sajake Bagong ngancam karo aku yen to apa kang tak ngendikake bakal diaturake marang Kakang Semar Badranaya. Ora kok jeneng aku kuwatir. Nanging aja nganti dumadi panca bakah antaraning panjenenganing sun kelawan Kakang Semar. Ingkang sisip sembire tanwurna bakal kriwikan dadi grojogan kebar Paduka. Bagong nguyaken supaya aja nganti wadul kalawan Kakang Semar. Nang yen Bagong tetep bakal wadul marang Kakang Nayantaka, Setyaki kowe tak paringi purba wasesa. Dri, ngestakaken dawuh. Pangkatipun ing rayi benjang menapa? Ora ketang sambo Baraca Lintang mangkat dina iki gage. Mangkat Setyaki mundhak selak adoh playune Bagong. Dri, ngestakaken dawuh. Oh, Prabu. Thank you.
moro re mangus wiyom yong ambre ngengeng katikarunan ing kaswase dosang kondo astrat mojo long long lalu mangulati suryo mangrang sang waya Romo Kiai ingin putra pun gaduh koco cemadung dawu Romo Kiai ngemutra pun untur jauh cemadung dawu ini ngopo pak kok ngawesan ganing poro anak-anak kabeh gadot wonton timbalan untur jauh wonton timbalan untur seno iya pak dino iki weta utus supaya ngulai menyangkan didunungnya Bagong lho pono kawan Bagong sowan wonton negari Ngamarto yo pancen menggunu diutus dening Semar Badranaya ngene bakal bangun kayangan nanging wigatine Bagong ingkang kepareng bakal amboyong wujuding pusaka telu dialiang-alingi sarta dialang-alangi karo wakmu Ndorowati nganti kewetu pangandikane wakmu Ndorowati sing ora ngepenake pikire Bagong iki wekasan Bagong nesu kabeh sing diketikake dening wakmu Ndorowati bakal diwadulake dening Semar Badranaya. Mula aku nampa timbalan ing barep kakangku. Aja nganti Bagong dipulosoro karo wong Ndorowati. Luwe-luwe pamanmu Setyaki ngembanget ngabekti karo bendarane ya kuwi wakmu Ndorowati. Ayo mono Bagong aja nganti cilik loro gedhe ning apa-apa sing tumanduk marang punakawan Bagong. Menawi tulung mekaten nyuwun pamit tambeng pestu. Menawi tulung mekaten nyuwun pamit tambeng pestu. Rama Kyai dinten sak mangke kula bidal. Ngestu padha dawuh pengdalipun Rama Kyai Jodipati. Wah, Antasena. Piye, Pak? Bagong ayomono. Nek perkara ngayomi karo Bagong, sarta Bagong arep dikeroyok karo wong Ndorowati, Bapak ora usah kuwatir. Ora usah kongkonan anakmu telu cacahe. Ning cukup Antasena sing saguh mbiyantu karo Bagong. Wah, ngono ya. Terus Bapak saiki arep tindak menyang endi? Wakmu Ngamarta nganti lawan aku budal ning Karang Kadempel. Wis, Bapak budal ning Karang Kadempel. Kakang Garukaca budal ning Karang Kadempel, Kakang Antarja budal ning Karang Kadempel. Bagong aku sing bakal menehi pengayoman. Yen nganti Bagong cilik loro gedhe ning apa-apa, kowe sing tak tempuke. Ora usah kuwatir. Bagong karo aku luwih kepenak, aku ngoko Bagong ya bakale ora duwe rasa jigo pekewuh karo aku. Mergo aku sklina srawung karo Bagong. Ndak pasrahke karo kowe. Bapak tindak nganti karo Siwa Puntadewa lan Kakang Garukaca Kakang Turjo budal ning Karang Kadempel mesake kakene Semar. Wah, cabagus Antasena ya. Aku tak mangkat Bagong openana. Tak openane ponakan Bagong aja kuwatir, Pak. Putra lamun kawekasan Ya kok wisanggeni maya Wisnu Pradenta Wisanggeni maya Wisnu Pradenta Ora pati nduga mrene lah kok kaya ngono pambeganing Sinuwun Ndorowati. Monggo adat sabene karo bapak ki tresna lho. Ora ngira kok omongane ngendikane ning Datulaya Negara ing Ngamarta lah kok dadi nglarakke ati. Semar di
kira bakal kepengin derajat pangkat, Semar dikira bakal kepengin bondo donya nganti Kembar kepengin boyong pusaka telu dianggep ora kepengin bangun kayangan. Walah sinuwun sinuwun. Kebangetan kowe ngece karo bapakku. Bapakku ketok banget wong sing ora tau melek derajat pangkat. Nek gelem melek derajat pangkat wis biyen-biyen bapakku iki sugih. Lara ati kok. Andake bapakku tenan kowe. Ora nganti bapakku tak lapori, Pak, kowe dunake ngene karo Prabu Kresna. Nek nganti bapak ngamuk, bapakku anggere ngamuk ngentut wae. Monggo ambune pol-polan. Aku iki bar dituntuti namo 3 dina. Iya, ya wis nek ora tak kapokke kowe arep tuman wae ka Sinundarawati. Nek ora tak gawe kowe iki kapok karo bapak, kowe mesti arep ngece sabener karo bapak. Pak. Mir. Aku sing mulih, Pak, ora iso nggawa pusaka telu ya kuwi tumbak karo welang. Payung tunggal naga pustaka jamus lima sada. Ning ana kata-katane Sinuwandarawati sing menyakitkan hati, Pak. Nglarake ati, Pak. Mula bapak kudu nesu perkara iki nang nganti bapak ora nesu tanggep bapak ora wani karo Prabu Kresna. Yake tinunun kadhanira ireng temandang setyane iku garwanira garwanira ing oh Bagong boten maling niki Ndara Setyaki iya enten apa Gus kok ketingali kaya ora seneng karo Bagong. Pancen aku lagi rasa seneng karo kowe. Kowe ya dipegat wae. Aja sembrono guneman karo aku ora usah kepenak dhewe. Nggih, kersane. Kowe tak takoni ngaku. Nggih. Kowe wani karo Sinuwandarawati? Mboten. Mboten saestu. Minun sewu sing jeneng piyayi nek ngendika ya sing ditata ora waton ngendika. Dume panjenengan iki Nalendra terus suwi-wiyah karo wong ngisor, suwi-wiyah karo kawula, suwi-wiyah karo abdi, mengko ndak ora kajen. Buktine Sinuwun Kresna menika. Ngunekke bapak kula sing ora nganggo dasar kasunyatan, lha nuwun sewu, terus ora kajen mergo kula waneni. Tegese kowe wani karo Sinuwandarawati. Wani kula ora karo Sinuwandarawati. Ning wani karo pambegane sing ora bener. Pambegane sing salah. Wong bapak niku duwe niat luhur, bapak niku duwe niat apik, kok dianggep niate bapak niku elek. Lah niku ora padha karo Sinuwandarawati kuwi nuwun sewu, Ratu Wicaksana ning nuwun sewu, ora iso nggunakake kawicaksanane. Bagong. Nun. Aja watut bisa ngucap. Kowe gawe mangkel Setyaki, kowe gawe nesu Setyaki. Lho, masalahe kowe wani ngunekke karo Sinuwandarawati. Aku adine lanang, aku Sinopati Ndarawati. Sopo sing nama asmaning Sinu Prabu Ndarawati bakal mati saka tangane Bagong anu Setyaki. Wale kowe. Modal ora kowe. Saka tangane Setyaki. Nah, mula nek nesu niku ditata atine. Wong nesu niku omongane sok kleru-kleru. Aku wis tau omong karo apa. Lah, wonten barang niku kleru. Kok sak kepenake dhewe ora. Kaya aja guyon. Aku nesu tenan. Wis ngerti nek sampean nesu tenan. Kowe gelem njaluk ngapura karo Sinuwandarawati lan aja wadul karo bapakmu apa ora? Oh, ndak bisa. Ora iso. Nuwun sewu kula ora salah. Kula nek ora salah kok njaluk ngapura kula moh. Ning nek kula salah, aja kok karo piyayi, karo bayi wingi sore nek pancen kula salah, kula njaluk ngapura gelem. Ning nek kula niku ora salah kok kon njaluk ngapura. Oh, ndak bisa. Yen ngono kowe wani karo Setyaki? Ya ora. Atene kula modar. Kula ora wani karo sampeyan. Yen ora wani kowe manut karo Setyaki. Mboten nek kon manut njaluk ngapura karo Sinuwandarawati. Ora. Tegese kowe wani karo Setyaki? Ora wani. Ya aja kae bingung. Angel to kowe mesti kan. Bingung kowe mesti. Lah omongan karo aku kowe bingung kok.
Aku ora wani karo sampeyan nek kok njaluk ngapura aku mah. Tegese kowe ngeyel, kowe ngengkel. Pancen ket biyen Bagong iki didapuk dadi wong ngeyel. Nek ora dadi wong ngeyel dudu Bagong. Saiki ngene. Aku ngono. Ngene. Ya wis ngene piye? Ya kowe tak boyong. Nek ngene sapa? Sinuwun Darawati. Kon ngopo? Njaluk ngapura. Kowe la iki piye ta iki? Paham ora kowe? Aku ora gelem, jero ora gelem kowe tak ajar. Lho. Are ngajar Bagong? Yo dasar pranyata. Kowe lah. Salahku napa? Kowe ora gelem nyuwun ngapura karo Sinuwun Darawati, wajib kowe tak ajar. Lah nek kowe are ngajar karo aku, apa dianggep aku wani? Sekecake setiake aku tak melayu. Banter banget kok meso. Meso kerantapan kaya ngono. Meso dioyak karo senjaki diajar sak pol-pol. Sirahku nganti banyak-banyak ya. Oh alah Mir. Tak belani malah aku keloro-loro ya Mir. Aku jane atiku aku pengen wani lho. Aku ki menungsa. Nang omah disembah karo anak putu. Aku arep lungae tanganku diambung karo anakku karo bojoku. Ana kene men dicutuki sirahku karo Setyaki. Wis tak niati wae. Ben modar mbok men. Kowe gendasi karo aku Setyaki. Ayo, nek pancen lanang, aku arep ngejoni ngeneng pabaratan. Repot nyambut gawe dirubung mrutu. Ngomong seru cangkeme klebon. Cangkeme diengkopke irunge klebon. Rumahku anggere bolong kok mesti klebon. Wes. Iya nek ora mlayu. Ngrekoso iki. Setyaki nek wis ngamuk, awur-awuran. Ya engko nek nganggo tangan tok nek nganti nyekel godha wesi kuning. Pruk modar aku. Tak omongke bapakku mbok dadi ning kanan negara. Mripat gedine semono kok ora weruh. Peteng e? Peteng jenggulmu. Wah, wis iki patiku nang kene iki. Rono ana Setyaki. Mrene cekel Satpol PP. Gong. Lungguh sing penak. Mengarep mati kok lungguh sing penak. Mbok wis ngene wae langsung tes ngono gak modar. Kula ngerti nek sampean mesti diutus Ndara Kresna kon nyekel kali kula. Mriko dicekel Ndara Secaki ajeng mlayu sampean metuke mriki nggih to. Wah, pancen apa-apa. Lah pancen ajeng dipateni kula mati ora apa-apa. Ring titip anakku limo mangopeni bojo kula aja lho ora kowe kok nangis sing apa nangis wae arep mati kok Gong nun aku arep wong enom kaya ngene iki ning aku akeh petunge petung piye maksud kae aku tekan kene iki ora digongkon si Wondorowati terus gongkon bapak padha wae Antasnya no Bagong keperuan waktu ndak sih ngerti lah. Si ngomong ngono sopo. Lah mas jelas sih ngono wong aku segawe rame ini ngamar toh. Ora. Bapak garpo wong yang ngonak ini bijaksono. Weh. Kata-kata apa itu? Kok bijaksono, bijaksono. Tegese wicaksono. Kok iso? Aku mau didawi karo bapak.
malah orang yang aku kakang garu kocok kakang ngontorjo aku ditimbali lu bapak lu kohoho enggak bapak dawuh karo aku Bagong kaya wong bener mingkresno wae wakmu Ndorowati sing sajai lagi ketukulan watak angkoro mula terus Subrio karo Semar buktine Semar kuwi bener ketitik Bagong Melayu mau pusaka Ngamarta yaun cagong bela ini ngomong orang sembrono lho wak tapi jangkemu kuwi karo bener kok wis jadi lali aku nek ngendika orang sembrono tenan gong mula kuwi dadi tandha nek niate bapakmu kuwi lahir batin terus mula bapak werku Ndoro dawuh karo aku nek Bagong kae di Pulau Solo wong Ndorowati luwe-luwe makmu cilik Setyaki Antasena Bagong Ayomono yakin iya sumpah ayo nang kena guyu lho ayo guyu ngapusi wek ayo aku ki ora guyu ngilangi selilit Satrio kok seliliten ora. Ora guyu to? Ora. Lahir batin. Lahir batin. Makasih. Iya. Yeah. Terus saiki kowe tak ewangi, ora usah wedi karo majelis Setyaki kono maju meneh. Nek kowe diantem ora usah wedi. Nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. Terus maju meneh. Iki jane namane omongane ora kena digugu maling namane. Lho, kok piye to? Wong aku ki ditutup pisan kowe montrot sirahe kok kon maju meneh. Ha tenan modar. Nek mati tak uripke. Wah, iso apa? Iso. Nganggo apa? Iki banyu sungut. Ki tak peres metu banyune. Wah. Sepet, sepet dengkulmu mlocot kowe. Tak peres metu banyune tak tambahke ning kowe. Nek kowe lara tak oleske mesti tekaning pati. Nek tak olesi mesti urip. Wah iki teke sembrono iki. Kudune iki nek diolesi iki urip. Aja tekan ning pati. Aku ora payu nek doleske kok malah mati iki. Lambemu, lambemu yo. Oh, lho mau nek lambemu. Maju. Mah, kula ndak lara. Kula kepengin maju ning ora krasa lara. Lah nek kuwi ya iso, carane aku tak manjing ning awakmu. Maju ning kene? Yo. Sedeng po? Sedeng wae. Kowe nek aku wis manjing ning awakmu, kowe diantem ora ngrasake lara, patene ora iso mati. Wis kene gawe yo. Tung ngendi? Oh, ah, dengar ya. Napa metu Riki? Riki ciut ning ngombo. Moh. Moh piye to? Asik lho. Moh. Kowe iki senengane werna-werna. Kowe ngampet ambegan. Nen? Ngampet ambegan. Aku tak mlebu ning awakmu kanthi sarana cipta. Oh, nggih. Sane iki? Yo. Wis yo. Kowe nek tak jingi, kowe arep ngopo-ngopo iso, kowe dadi wong digdaya, dadi wong ampuh. Kowe arep ambles bumi wae iso, Gong. Masa? Tenan aku ora ngapusi. Mbok. Wis yo toto-toto yo. Aku tak manjine awakmu. Lah sak aku manjine awakku dadi wong digdaya. Mbah, trawan wae ora. Lan jeblok wetenge. Sekarang tak gawe ngrekoso wis gawe iso ing papang sinengkang walik sandang walikat godhek kok simbar jojo om gong wis. Wis. Wis mlebu? Wis. Lho kok ora krasa ya? Edian. Biasane iki krasa iki ora krasa. Aku wis ning awakmu. Empen apa? Wis. Wedan kok ora mbrenjul? Ora. Sedeng ya? Sedeng. Enak ta. Terus kula niki kowe dadi wong ampuh. Masa? Tenan. Kowe pengen apa? Pengen mangan. Ongko.
Maksudnya kowe iki pengen dadi wong apa iki pengen ngopo? Pengen ngantem gunung. Wah, mah. Aku wis tau ngantem kasus e. Apa pengen ambles bumi? Iso. Iso. Carane pripun? Carane ngampet ambegan manteng ciptamu niat ingsun ambles bumi. Lo coba nggih? Yo. Iya. Ngopo kok ora sida? Mengko nek ora ambles aspal e. Maduk ngono ya menyonyo tenan. Yakin, kok yakin iso ambles bumi. Nek ngantur iso kok nyalahno aku. Oh nggih. Muni atengson. Wes bumi. Nggih. Iso to? Saget e. Peteng banget. Lah iya. Jeron bumi iku ora ana listrik. Wah, mah grayah-grayah. Wah, apa iki? Kutelo. Gede tenane. Iki tak panenane. Ini aja nganti witnya ambruk tadi. Sing duwe wit iki ngertine telone isih thukul bareng dijabut ming gagang tok. Wegah aku. Aku metu. Lah ngopo e? Go persiapan lebaran. Lebaran kok ndurul saiki ora moh, ora nyolongi. Aku moh. Ya wis ora. Nek nang njero bumi melaku biasa kena. Wah lah ya, wah jan kaya nabraki lemahe kaya tembus. Kowe lah. Sapa wae? Kok guyang-guyu. Wah mayit to, asem. Tak kira nek cengengesan bol meringis. Oh, iki mesti sarean kene iki mesti. Oke tenan lho iki lho. Wah. Wow. Iso rata do mujur ngulon kabeh. Lha iki ana sing mujur ngetan iki piye iki? Madhep ngetan malah lho. Wow. Oh, arep omong-omongan ro jejere. Jedol ah. Wah. Wah. Kelegan lemah aku. Ning jero bumi jan. Amo sura merata, jaya merata. Imbang yen padha-padha Setyaki. Aja ngleleng kowe saiki. Wani karo Bagong tak tandur tak sirami tukul rambutan. Cebloke nang lemah dadi apa? Ini malang kerik dengan arah Setyaki. Mau aku kalah karo kowe, saiki durung karuan. Loh, wani nantang karo aku. Aja meng kowe Setyaki. Kresna kon maju mrih. Parat. Sumbarmu malah sajak kowe wani dilat wesi abang. Kulino aku dilat wesi. Padake. Yen ora kowe wani tenan karo Setyaki. Apa sing tak wedeni? Dibandangan pecah siramu. Kowe iso mecah sirahe Bagong meguru karo kowe 35 taun. Tok tambahi 10. Tambahi 10 isih cerewet to, Tamon. Mati dening aku. Panggal tak ayunan. Opo? Apa wae nek tantangan-tantangan ya piye? Mati dening aku. Terus isine muni piye? Panggal tak ayuni. Oh, tak kira nek tak ayunan. Boso ora ngerti. Iki mergaring patimu. Tanda dari sekarang sinom bari jodoh. Sekarang jinggo. Aku kena tantangan-tantangan rata wisa ya. Tangguh gatel siram. Apa? Tangguh gatel siram. Tangguh gateng. Bu gateng tak kira ini gatel ya. Wong edan pecah. Ayo ngecak apa ya turuti. Thank you.
Aja mlayu. Satrio diceblok ke jeruk banget. Piye, ha? Kalah to karaku kowe. Kalah kowe karaku. Aku saploe mundur iki mau ketemu karo sapa ku ya, sapa ya ngarang sik sapa ya. Karo Bathara Narada. Lho. Bathara Narada. Maringi aku Wahyu Kaprawiran. Waduh. Mula aku sapa sing antuk Wahyu Kaprawiran iki aku digdaya kliwat ukur nang kowe, kowe kon nyebloke luwih jero opo piye? Aja, Bagong, aja. Ini wedi. Ah, lah sembrono. Ayo. Piye, sak wudel isih kurang jero, ha? Kon ngenetke meneh. Kon ngenetke meneh, Bagong, ora edan, Bagong. Bagong, Bagong. Kapok kowe sak dodo saiki. Ayo. Ayo. Muni awe sarmane. Bagong aku jalu ngapura. Bagong aku jalu ngapura aku wis kapok tenan. Bagong aku jalu ngapura. Ora bakal tak wene pangapura. Kowe wis notoki gundulku nganti moncrot ngene. Ora bakal tane ngapura kowe. Ajeblokke ngentak nganti entek sirahmu blesek nang lemah kuku kerkane kate. Wah. Wow. Nek metu ya omong. Metu ora omong-omong. Kene ra ya ora ngerti to. Wah, payah iki ora. Sumene iki nek metu ki muni wis ngono. Ora komeng meneng wae. Kene le arep ambles bumi mempeng gedaduk aspal sirahku ora. Lah kowe tak pikir-pikir saya suwi saya ngleleng saya suwi saya ngleleng saya sombong wegah aku. Neng jero panas. Weh, jero kita AC. Dengkul memlocot. Ono weteng kok dipasangi AC ora. Majelis Tiaki anggir ontoseno ingkang nglap ngrencangi dateng Bagong. Heeh. Mundur. Oh. Aku diutus bapak kon ngayomi Bagong. Mula sampeyan tak dudut saka bumi. Ya, ini lenggah sing prayoga. Terus saiki aku arep nanti karo sampean. Arep to terus kene nyekel Bagong. Menawi kulo terusaken, mung suwe dudu sapa-sapa, aku. Ayo jajal kok piye? Arep aku luwih enom, yo jajal. Jotos-jotosan menang sapa? Mut biar we. Padake iki gentone. Kon jotos-jotosan mumpang ayo muni ya. Wani ngono. Oh, sampluki tenan. Nggih, kula namung ngestakaken dawuh. Bagong ora salah, Le. Sampeyan dikongkon karo ratu Gustimu kena. Sampeyan iki ngabari karo Siwa Ndarawati kena. Ning nuwun sewu, dawuhing Siwa Ndarawati iki tok pitung. Bener apa luput? Nek bener tindakno, nek luput aja tok tindakke. Mengko ndak kowe ora dahar nangkane, ndak gabul pulute. Tegese ora ngrasake perkarane ning ngrasake dosane. Iya, nggih. Ha, wis kana kundur. Menawi kula dipundhukani Sinuwun Ndarawati, malah golek dalan liyane dalan kene sing mbaku sampean kundur, ora sampe melu-melu. Nuwun sewu lho, ora jeneng ngarani pepundhenmu Sinuwun Ndarawati dina samangka lagi katabetan tumindak sing ora prayoga. Mula aja nganti sampean melu-melu mengko ndak kena dosane perkara iki ndak suwun majelis daki kundur wae ning garbu ruji ngaten nggih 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 ya lu pamit kula wangsul dening mati.
yen satriya sing dugal kewarisan ning iso ngrampungi sakaing masalah. Wis saiki kowe bali yo. Kula bali dunek-unekke bapak. Sebab e kula ora nggawa pusaka telu, payung tunggul naga, tombak karo welang, pustaka jamus miang jimat lima sada. Nek ora nggawa kuwi kula iso disepatani karo Bapak Semar, Bapak Semar niku karepe kula niku iso mboyong pusaka telu niku, Gus. Sawangan mburimu kuwi. Lho. Rongsokane sapa iki? Borang nakal to. Tak omongi ya. Kuwi tumbak karo welang payung tunggul naga, pustaka jamus lima sada. Kuwi tak kandhani, arepa pusaka kuwi biyen kedadian saka ratu-ratu Digdaya. Mula jotok sepeleke. Kuwi ngucap sakwenehmu dhewe kualat karo pusaka kuwi iso welempoh selawase. Wah. Mbok ampun ngoten, Den. Omong kok senani cerbang-cerbung. Oh ya ceblang-ceblung. Cerbang-cerbung kok ceblang-ceblung. Mula nek omong iki diatur ora sak penake dhewe. Nggih nyene ngapura. Wis kuwi gawanen. Nggih. Aturno bapakmu, nggih. Monggo nek bapakmu takon pusaka telu kuwi diaturke, ora lega atine. Lah terus Pandhawa? Pandhawa sak pirangan wis merono. Aja kuwatir. Mengko Pandhawa bakal komplit gong percaya ora ana tumindak ala ingkang tumama ning becik. Oh nggih, nyuwun pamit nggih, Den. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Go. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken tiwikramanira kang mitrane ngasta ong gembrang-gembrang yen ngandika ong Arjuna wonten paring adab. Ora kok aku bakal ngembari marang kekuatan ing Kakang Semar kuwi babar pisan ora. Ning ngopo kira-kira kleru? Penemu ning Nata Ndarawati ing darbe penemu. Yen to kekarepane ing Kakang Semar kuwi mbok menawa niat ing ora prayoga, nggone nyuwun ngambil pusaka katelune. Niki. Mula Kang Sangka kuwi aja nganti kedadian sing ora prayoga sing tumanduk ning Praja ing Amarta. Apa sira Yayi dina samengko gelem tak kanthi? Saranipun kados pundi? Giri godha karan kekarepaning Kakang Semar. Yen nggone godha pun Kakang lawan Siadi lawan Kakang Semar iki mengko bisa kasembadan tegese pancen Semar duwe niat sing ala. Nanging yen to panggiri godhaning pun Kakang lawan Siadi mengko ora mempan sarta ora bisa tumanduk ana ing angganing Kakang Semar Badranaya. Tegese pancen niating Semar kuwi lahir batin menawi kersa paduka Kanjeng Prabu kados mekaten. Kula namung kantun nderek nahi menapa mboten kirang kekiyatan ing atasipun kula namung kalian panjenengan teko badhe ngembari dhateng pangwaosipun Kakang Semar. Kula pun Kakang bakal nyuwun sabiyantuning dewaning panggodha pangrencana supaya iso nggodha ngrencana lawan gegayuhaning Kakang Semar. Sinten Koko Prabu? Mala to enten ana sawetara Arjuna niki ngestakaken dawuh. Ing Kresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken Dewi Kramaniro tong sigra mengku semedi Sang Nata ing Ndarawati nalika semanten mate kaji pameling angatur rawuhipun
Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta pawana Pana Margana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan Limo Batu-batu, Pak. Lah kok teko kadingaren temen ning atase kowe kuwi Nata Ndarawati. Gunakake aji pameling. Ngrawuhake kalawan Hyang Wing Dandang Mangure. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, Kresna tak tampa. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Batu-batu, Pak Janaka tak tampa. Ana apa, Ngger? Mugi andadosna ing kawuningan. Estunipun dinten sak mangke Kakang Semar badhe mbangun kayangan. Pukulun. Kuwatos raos ing manahipun ingkang wayah ing Ndarawati. Menawi niatipun Kakang Semar menika kala wau katabetan niat ingkang boten prayogi. Anggenipun kepengin mbangun kayangan, langkung-langkung tembungipun kemawon mbangun kayangan. Menapa boten ateges Kakang Semar menika badhe ngembari dhateng panguwaosipun para Jawata. Mleking saking menika niatipun ingkang wayah ing Ndarawati menika namung badhe Giri godo Kakang Semar ngiripun kepengin bangun kayangan. Nanging sepinten to kekuatanipun ingkang wayah ing Nata Ndarawati. Ing ngatasipun kula namung badan sepoto kaliyan kadang kula Yayi Panengah. Tartentu mboten badhe kiyat ngiri godo dhateng kawontenanipun Karang Kadempel. Mila kula nyuwun sejata pitulung saking Paduka Hyang Adi Pukulun pandya Benari Durga. Keparenga sak mangke paring pambiyantu dhateng Nata ing Ndarawati anggenipun ngiri godo dhateng para kawula sak Karang Kadempel Pukulun. Ing Katri gumulung mangrembak ing wadya Kurdakara. Kurdakara rek kagiri-kiri. Batu-batu, Pak. Yen to pancen kaya mengkono Kresna pengen dadi panuwun kita ulun udaneni. Dina samengko ulun nembe kang ngetapake para wadya bala dandang mangure jim setan mri prayangan yuli Banaspati klek-klek balung atandak. Kabeh berkasaan bakal tak budhalake marang Karang Kadempel sing wigati kudu nyusupi jiwaning kawula Karang Kadempel. Aja nganti kasembadan Semar nggone mbangun kayangan matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Aku tak budhal wae dhisik ya Kresna. Iye, sembah kula ngendhalaken jengkar paduka Hyang Adi Pukulun. Saka pangeraning pun Kakang yen to pun Kakang lawan Siadi mung wujud kaya ngene bakal gampang kawanguran. Bakal kagampang kadenangan lho iki. Lajeng kepareng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Aja wujud Nata Ndarawati karo satru ing Maduka ayo padha salin wujud. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Gandeng wis sujud kaya ngene tak kira yen to kowe karo aku nyaketi Karang Kadempel ora ana ingkang bakal ngerti. Ih, Koko Prabu. Mula ora usah dadak ana rasa sangga runggi. Hayo budhal nang Karang Kadempel. Digiri godho Kakang Semar ngene bakal bangun kayangan. Eh, monggo kula dherekaken Kanjeng Koko Prabu aja dadak karo Kakang. Thank you.
Sarta Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksasana Maruta Pawana Bana Markana Samirana lan Warayang. Ibu Betari wonten dawuh. Ibu Betari wonten dawuh. Wadi apa lo dandang mangore? Nggih wonten dawuh. Iki ana kalodangan kono bakal entuk pangan, Ngir. Waduh, lajeng wonten pundi pangan ing sampun dipun semuadiaken dhateng sanggihaning para berkasaan. Nggak jaluk apa wadi apa lo dandang mangore lumarapana ing Karang Kadempel. Susu pono jiwaning kawula Karang Kadempel aja nganti padha nayugyani Semar nggone mbangun kayangan. Padha bentik-bentikno kanane dimen ora tentrem. Nggih, ngestaken dawuh. Menapa sedaya para berkasaan jim setan dipun parengaken bidal, aja ning teng cicir kabeh kudu mangkat nol-nol ngestaken dawuh. Lajeng mangkatipun para wadya kula benjang menapa? Ora ketang sambung apa cara ing mangkat to dina iki ulun bakal memanuki laku saka kadohan ya Nggir. Oh iki ngestaken ae dumdum kanca budal budal budal. Kakang Semar, Kakang Noyong Toko, soaning para Pandhawa nadyan ora jangkep sayekti apa ingkang wis kakang ngendikaake lumantar pono kawan Bagong Puntadewa sakadang jumurung kelawan kersaning Kakang Noyong Toko. Yo Semar, aku sampun uga nderekake barep kakangku ingkang luwih gati amung kepengin jumurung marang lekasing Semar Putranaya. Yo Kakang Semar, semono aku uga mengkono jumbuh klan ngendikaning Koko Prabu Darma Kusuma. Matur nuwun, matur nuwun. Yo mung sing gedhe pangapuramu Kakang. Dene Puntadewa ora iso ngaturake pusaka katelune ingkang sira suwun ya kuwi tumbak Karawelang Payung Tunggul Naga lan pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Pah, ampun kuwatir. Pusaka telu niku wis melu kali Bagong lan pun diaturke kali kula. Niki pun kula pundi-pundi wonten ing Karang Kadempel. Panjenengan mboten sakuwatir kecalan pusaka tetiga. Pranyata pusaka niku pancen gedhe dayane sabab tumbak Karawelang Payung Tunggul Naga pustaka Jamus kelima sada menika dumados saking Nalindra-Nalindra ingkang duke nguni Nalindra ingkang digdaya sekti kalintang jayaning perang. Mila mboten omomoga nek pusaka niku panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Niat sing kula aturke niku miturut petanganipun pusaka tetiga menika lair kandhasing batos. Mula mboten duwe ceceking raos sarta gadah niat sanesipun kejawi amung kepingin mbangun kayangan jumbuh kan menapa ing sampun kula aturaken ndara. Nggih namung napa sing diaturke Bagong niki dadi pacoban tumraping Semar. Mugi-mugi sak mangke Semar saged ngrampungi pacoban ingkang badhe tumanduk wonten ing Karang Kadempel. Amargi ngendikanipun para sepuh, ngendikanipun para nimpuna sampun nyebataken nek kanugrahane cepak, pacobane ya enggal bakal nekani ndara. Samareka den prayetna samurires eka bali. Titiyani gandayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti banjur miturut Kakang Semar kepiye mang ngaso sawetara wonten Karang Kadempel. Mengkenak pun padang lajeng miwiti mbangun kayangan ing sing wigati sampean ampun kundur latri lenggah prayogi luwen wonten Karang Kadempel ndara tentang wining samudra ing langit Thank you.
Prayitno semurire seko balik titioni gondoyoni trisonyo purnomo sasi lancur-lancur Pendrowo. Iya kek, aku sing tekan karang kadempel Doro Gatut Kaca wilujeng. Iya, iya Semar wilujeng. Doro Antarja wilujeng. Iya, wah Semar selamat tekaku. Enten apa? Nututi tindak ingkupun Den Pandowo ingkang sowan neng karang kadempel. Jari niati kakene Semar bakal bangun kayangan ana negara ing Ngamarta kek. Para putra Pandhawa jumurung kersaning kakekne Semar. Mula aku sak kadang iki samapta ing gati sawijining diri njaga marang karang kadempel. Aja ngantun ing bakal ngagru-agru kegayuhaning kakekne Badranaya kek. Guncang kancing langit kelap-lapatun. Lirikin sanging risang mawe gandrum. Nala Gareng Petruk Bagong. Ndaramu iki ladenono ya dole, aku tak nemoni ndaramu Pendrowo. Mengko ndak dikira aku nglirwake marang kewajiban. Oh nggih Pak Sendika, nggih Pak Sendika, nggih Pak Sendika. Sing ati-ati nggonmu ngladeni ndaramu aja nganti gawe kogel kagelan penggalian ndak ora prayoga. Oh siap, oh siap, oh siap. Wis Bapak mboten sak kuwatir mang nemoni pepundhen Pendhawa niki ndara-ndara kula nom-noman Pendhawa kula temonane Pak. Ya sing ati-ati nala Gareng Petruk lan kowe Pak. Penak reng ben ya dadak diseseki padake ora kesel apa nabuh. Wah janan nyawang ndara-ndara Pendhawa iki senanu pupun putra Pendhawa iki nyenengke ya geng apik-apik apik-apik wae kok sandangane ya apik. Aku iki nek disandangane apik mesti apik ya truk tetep elek. Mbok muni bagus truk emoh kok nyatane kowe elek kuwi sandange nganggo apa-apa ya elek soalnya raimu kowe sing ora elek. Raimu sing ra wangun iki tak operasi plastik po? Digapake. Dicuri ember. Curi ember ora. Sing mrayitna ngatos-atos lho Dara, ngendikane bapak wau. Ngendikanipun bapak kalih pepundhen Pendhawa. Nek kanugrahane cepak pacobane nggih enggal bakal tumomo. Mula wong entuk kanugrahan iku biasane nek iso nyipatake lawan pacoban sarta nglakoni pacoban. Monggo pacoban niku luwih abot tinimbang kanugrahan. Saya abot pacobane saya gedhe kanugrahane bener kandhamu rek. Mula wektu dina iki rasaku kok ora kepenak. Kanan karang kadempel kok rasane kaya panas kaya ngene iki janjane ning nggawa apa. Wah, kula dhewe ya ora ngerti. Ngkenapa ya, Truk? Ambu ora ngerti ngapa ya, Gong. Aku dhewe ya ora adoh. Mbok menawa ndara antarane luwih pono babakan perkara iki. Mbok menawa kaya padha dititip priksa. Aja nganti ana dom sumurupe banyu rek. Guncang kancing langit kelap-lapatun. Lirikin sanging risang mawe gandrung kocap kacarito. Lampahing balaning Pandya Bathari Durga. Sangganing pura raseksa jim setan priprayangan niri lu Banaspati. Samya ngangslupi sangganing pura kawula sak karang kadempel. Mila katingal geger karang kadempel. Datan kantun wonten satunggiling yaksa dandang mangore ingkang mapan angganing Sang Antarja. Mira sigra ngalak Sang Gatotkaca kagyat Risangonta Senowau. Dalam mawur kowe ora. Ayo kaget kok ya.
Loh, apa sing tak kuwatirake kababar dadi kasunyatan. Loh, lah pripun? Kakang Ngontorjo ora ngopo-ngopo kok dadi greng kaya buta. Malah Kakang Garuk Kaca dilarak kaya ngono kae. Oh, nek ora tak rampungi ndak malah salah kedaden. Ngaten-ngaten, Dora. Hati-hati lho, Truk. Ndara Antasena ki wong waskita, Ndara Antasena ki wong lantip panggraitane. Iki toke Karang Kadempel diserang, diserbu mungsuh yang tidak kelihatan. Heeh. Ketara Ndara Antasena terus gereng kaya buta, aku ya weruh reng, wah medeni tenan. Terus carane piye? Aja ngalamun, aja ngalamun. Wong ngalamun ki ibaraté kaya dene kurungan sing kelangan manuk. Wah. Ngono dileboni manuk liya. Ayo. Apa ra cilaka? Iya ya, nek iso ya kaya Ndara Antasena kae mau ngalamun. Klebon, nah ya cilaka. Hati-hati, yaine iki ngarep esuk ngene iki demit-demit do teng kliti. Oh. Do arep golek dalan go mulih. Hmm. Mula kudu ngati-ati. Nek ora ngati-ati ngrekoso kowe ora. Tenan. Nek nganti do anteng, nganti do ngalamun. Nek ana apa-apa aku ora tanggung jawab. Ayo. Wah, tenang. Bagong Kang Slupan kae. Tara kakane didugang raine nganti glagong. Gong, wah jan eling lek kowe iki ngopo ta, Le? Ayo Gatut Kaca sambat to kowe, Gamas. Kakang Mas kula ingkang rayi. Sampun gadahi sloga ingkang kados mekaten ora bakal lak kae macak tak pateni kowe, Mas. Bosar kowe. Eling gak? Eling kaya adimu lanang kok malah tok perwoso, Dimas. Dimas, peteng paningalku ora weruh apa-apa. Nah, ing saiki pun Kakang wis eling Purwodok Sina. Yayi, walono pun Kakang. Wis eling, Kang? Wis, syukur, syukur, Kang. Wah. Ngopo tro niki Bagong ngasupan niki. Ngopo ditiliki sewe cilik-cilik. Wula omongane wis ora cecong. Pripun den iki? Wis kono, tambahno dhewe. Jarene wong tuwa mbiyen demit ki wedine nek diusek-usek nganggo pelanangan. Biar. Nganggo ora gelem metu ditenono. Piye terus nyoto e. Hen. Ile nggonku apa? Gah. Nggonmu ya nggonmu dhewe kok ora. Nggonku usek-usek nomo. Ndur ngapur ora. Oh, kapo. Ah. Ah. Kapo ora. Tru, wis sadar e. Oh, wis to. Wis. Wis kebacut kaya mbako. Kebacut kaya susur. Mempeng lek mung jejeli. Iya. Anda ora sadar kok. Ayo. Iblis ya ora. Wah, lah kok Karang Kadempel disoba demit akeh banget kaya ngene iki akeh sing kawula sing do padu do gelut dhewe-dhewe kae kok. Matur Bapak yo. Thank you.
karang kadempel geger, Pak. Ndara Antasena Cubriya karang kadempel kok sumuke ora jamak. Bareng ngono kok Ndara Antarja Kang Supan Demit kawula karang kadempel akeh sing padha Kang Supan. Sak keluarga padha congkrah, kanca padha gelut dhewe-dhewe. Nyemanggake, Pak. Lah pancen setan ratatanan. Durga ngumpul-umpulke wadya balane kon ngiri godho kekarepku. Demit pirang-pirang, Pak. Wong arep nyingkirke Demit ki gampang. Nyuwun daya kekuatan. Tak paringi aja kuwatir. Mantra iki apalno. Kowe nek ketemu Demit, mantra iki unekno mengko Demit ki kobong. Napa, Pak? Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Kuwi bulan balenono. Nek ming Demit kobong awake. Oh nggih. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Nyuwun pamit, Pak. Ya sing ati-ati. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Iya, Pak. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Siap. Yuwana teguh sik. Teguh sik, teguh. Teguh mbarep luweh. Mengandane kok nesu to, Pak? Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Wis, guys. Teguh Yuwana slamet. Slamet ning gone teguh. Ben kae engko ora kelera-kleru. Yo Gong yo. Yo, aku ora apal e. Ora apa-apa. Kuaton kendele ora apa-apa. Ah, udus. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Biar mantrame bapak mandi. Ayo kene sapa ketok. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning. Waduh, iki medeni banget iki. Ora kuat aku nyawang. Teguh karo slamet. Waduh. Teguh Yuwana slamet, slamet dolan karo Yuwana. Wah. Trau, aku ora apal. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Lek. Wah, ora apal iki rasa sok. Ayeng, ayo goleki ne. Yo asem. Piye mau Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Dabalke. Oke. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet ngene teguh. Ora yo kleru meneh. Ayo Gong jajal kowe apa ora? Oke. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwana. Asem aku jane wis apal dadi kisruh. Mergo dijejeli. Lemet kaya ngono. Teguh Yuwana slamet ngacuk dah motor weh. Piye Gong sukses? Sukses apa ak cokot e. Mangkel aku. Iso pas karo cangkemku. Mak ndlup. Yo. Ih weh. Ih weh. Monggo senengane ngeplaki terus ora. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersane Gusti. Waduh. Gong, demite nggawa godol. Sebabe aku dituthuk sirahku. Udu godol to. Apa? Kolor. Kolor kok dawa banget ora. Waduh. Rasa men to iki. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersan delung. Gatra. Teguh Yuwana slamet,
Slamet saka kesek. Kok gak pake reng, tak jejeknya yang tekuk mudar mati sakal. Nah, aku nek orang melu nge Bang Petro, orang rampok-rampok. Udus wah kok orang dipateni gong, ya aja dipateni ini gak dolanan baik kaedan lah. Teguh yuwono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Berapa reng? Mbah truk ora iso. Ora cetha. Semrawut. Teguh yuwono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwono slamet. Namet saka kersaning Gusti. Hei! Anjur langsung mlebu ora. Bukaan kok. Ora bukaan ya ora langsung mlebu. Salahe ora ditutupi babar blas. Teguh yuwono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwono slamet, slamet. Gong. Oke, caidan ora. Iki ora aku sing salah. Matine mengarep, Tru. Oh. Nibani aku, Tru, diantaran abot tenan iki, Tru. Ora apa-apa. Ngopo ilate metu-metu kowe? Kurang cedhak ya, Tru. Ilatku ora tekan, hes tak konyo mudar. Kurang dawa ilat. Lumayan kita mbok ngelak. Jiji kita ngelak. Oh! Kuncang ganjing langit kelap-kelap aton lir kincang ing risang mawe gandrung. Ayo endi wong Karang Kadempel luwe-luwe sing aran Semar Badranaya bakal bangun kayangan ngembari pangwasaning para dewa. Oh, iki mateng go rupa bakal ngamuk punggung. Mak cilik ora usah wujud kaya ngono kuwi. Jane mak cilik iki sing digayuh apa? Coba aku tak nyuwun mriksa. Lah kok sampeyan arep tegel mentolo karo kakekne Semar. Monggo kakekne Semar iki ora tau pisah karo mak cilik panengah. Kakekne Semar ora tau pisah karo mak cilik Janaka. Apa kaya ngono kuwi wae sing mak cilik karo kakekne Semar. Monggo kakekne Semar kuwi duwe niat kaya ngono mung bakal mbangun negara Ngamarta. Ngamarta iki kaguhane sapa? Mak cilik melu duweni negara Ngamarta. Niate kakek Semar sing lahir batin kaya ngono kok malah sampean kaya ngono kuwi apa ora ngisini-sini, apa ora mirang-mirangke mak cilik. Oh! Aku ngger anakku Antasena. Nadyan wong sogal srogol ndugal kewarisan. Nanging ngrawit ati mutan prabeda wong watu amu kakang Mas Njodi Marti. Nyoto pinter wegik sarta asis wis rasah ngalem karo aku. Saiki mak cilik nglumpuk ana ing Karang Kadempel dinteni karo Siwa Ngamarta, Rama Kyai Njodi Marti karo mak cilik sawu jajar bumi rotawu. Kono manunggal dadi siji men tentrem matine kakekne Semar.
Sopo Antasena kowe sapa jajal werko? Oh. Ayo di Semar arep ngembari panguasaning Mahadewa mbangun kayangan aku ingkang ora nrimake. Mungsumu dudu kayane Semar aku agak limpah. Toto Pandhawa Toto Gatiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Semar Badranaya. Nggih. Lho. Kowe basa karo aku. Wah, dosa napa sing ajeng kula sandhek? Nek kula mboten basa arep sampeyan. Dan wujud sampeyan niku yaksa laire ning sing kula sawang batin. Sing kula sawang batin. Sinuwun. Cobi nek sampean pancen sampeyan niku wujuding yaksa ingkang lantip panggraitane. Nek pancen sampeyan niku pancen pinter, sampeyan niku pancen awas paningale mang presani atine Semar sing duwe niat liyane mbangun kayangan kula kepengin kedunungan derajat pangkat kula kepengin kedunungan bondo donya. Mang dumuk teng pundi niat kula? Kira kula mboten wonten, pangira kula mboten ajeng kelepetan dhateng tumindak sing mboten sae. Kula pitados niat kula kaya ngeten iki mboten ajeng ngendhih. Dateng asmanipun Nata Ndarawati ing sampun kaluka kajana pira minangka dados pujangganing Pandhawa minangka dados suwing para Pandhawa. Kula mbangun iki mung kanggo kamuktening para Pandhawa. Nek Semar niku wong momong ya mung tetep dadi wong momong, ora duwe niat kepengin gayuh derajat pangkat sing dhuwur mboten. Mboten kepengin ngembari pujangganing Ngamarta mboten. Lenggah enten papanipun piyambak-piyambak ning sing baku matsinamatan aja duwe rasa cubriya sing ngala kalih kula. Nah sampeyan pakartinipun ngados mekaten menika menapa badhe uncat Sang Hyang Wisnu saking angganipun Nata Ndarawati? Menapa Wisnu badhe kecalan kawicaksanan, Ndara? Wah. Sanimu Bathara Wayah Jagat Kakang Lyantaka. Aku nyuwun mangapura Kakang dening nganti kaya mengkene lelakon iki kudu ndak sandhak jebul bener. Ngendikaning para sepuh padha nyebutake wong kang ora kuat meper mubal babaling kanepson wekasan bakalan duweni rasa cubriya marang sak pepadane. Kuwi kabeh mau tuwuh saka rasa ora seneng sarta saka rasa kang ora prayoga ingkang tukul ana ing jroning ati ing mekasan ora iso dipeper. Nggih, pun mboten sah diundhamana. Sing jeneng wong urip ing alam padhang menika mesti katabetan rasa ala, kapatadepan niat ala. Nggih ming gumantung titah menika kala wau saged angendhaleni menapa mboten. Nek ora iso ngendhaleni, ha nggih sampun. Bakal kesuruh dateng dalan ingkang mboten prayoga, bakal kesuruh dateng margi ingkang mboten trep. Iyo. Awe. Ngempal kalian punden Pandhawa wonten Karang Kadempel, Kakang Semar lilamu. Nggih, mboten napa-napa. Permoni arep ngopo?
permen moni areng ngopo. Batu-batuan. Kula badhe nyuwun boten kita setunggal kawula karena kadembel dados panganipun baju barat. Wis. Ngawur. Sing dadi panganmu kuwi ora kok wong apik-apik sing mapan ning Karang Kadembel. Kawula sing ora ngerti kentang ki puning lakon pojok plereting kahanan aja mbok ganggu gawe mengko ndak aku nesu. Nek aku nesu kowe mesti bingung uripmu ning dandang mangure. Inggih. Aja ganggu gawe pedusunan kene. Aja ganggu gawe rong pedusunan iki sing wis padha rukun aja mbok gawe congkrah. Aku weruh kowe kemliwer ning pedusunan kene arep gawe kisruh. Walah, kowe sak balamu tak kumbala geni kobong kabeh. Nyuwun pamit Kakang Sunan. Jaluk ketih setetes daging setampil ora kudoro wong dandang mangure ora bakal kuat sarta ora bakal tedas yen to kowe nyokot marang daging ing satya ngawarta blerek kuku Pancanaka mbuh dadi aduh. Arsa madangi jagat tumungup-mungup paning sapucaking bukir marbak bangsa merat neng sorating surya mega lan gunung-gunung. Sedaya pun ketinggal padang yo Semar nggih. Pandhawa pun mlempak teng Karang Kadembel kula ajeng miwiti nggene mbangun kayangan mujudaken praja Ngamarta ing embanipun kadidene gesang wonten ing kayuwangan kebak katentreman kabagyan lan karukunan tebih saking regejegan tebih saking tumindak cecengilan yo Semar. Sampurnaning cariyos menika menuga ing dados panjangkanipun para pundhen kula sami lenggah wonten ing Karangasem 9A sageta dipun ijabahi dening panguwasaning Gusti Ngakarya Jagat ya niring sambikala ayem ayom rukun tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun nganwiwit enjang menika ngantos sak dumuginipun benjang ya Semar. Purnaning gati suro sudra janing kang rat sobra sutra kapilah darmastuti rayung samyakarya rayung samyopi nanggih doro.